akunnya harus pindah. Login aja di sini, ntar tinggal logout. YouTube kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa kafa. Thumma shalatu wassalamu ala asrafil khalqil jami'. Wa ala alihi wa ashabihi min ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal muqarramin. Al-alim al-alamah. Sahibul fadilah wal barakah panjenenganipun Romo Kiai Haji Amin Maulana Budi Harjono ingkang sangat kaul mulyakaken dumateng panjenenganipun Gus Munir Debu ingkang kula hormati ugi sedoyo Gus-gus ingkang kula dipun sebat ing ngajeng pangapunten kula boten apal setunggal bab setunggal nek Mas Nur kula wau gawa catetan dados apal kraten kula boten sedoyo rombongan saking Jakarta saking Semarang dan saking pundi nika wau sedoyo ingkang kula hormati. Wabil khusus ngarsanipun sahibul hajah kalengan dalu menika panjenenganipun Mas Munari niwah ibu ugi keluarga ageng ingkang sangat kula hormati ugi tan kata lumpen dumateng sedoyo jamaah pengaosan ing kalengan dalu menika dalam rangka haul Mbah Sonorejo kalian Mbah Tomblok ingkang sangat kula mulyakaken. Purwakane atur kawula ing kalenggahan dalu niki semoga Bapak Ibu kula njenengan tansah ngunjukaken raos syukur dumateng karsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala kraten ageng barokah nikmatipun dalu niki kula njenengan saged ngrawuhi pengaosan dalam rangka haul panjenenganipun Mbah Sonorejo kalian Mbah Tomblok alhamdulillah kanthi wilujeng selamat boten wonten alangan satunggal menapa. Bapak Ibu sedaya sami sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Muga-muga mawon. Jadi Pak Abutan nek ibu-ibu sing sebelah kiri ketika ini bisik-bisik durngaren lurahe dhewe teko. Pak Abutan mumpung ketemu niki tak atur nih teng bendo niku pun wongsal wangsul nek mboten salah tiga acara ngopo sekawan ngoten kula nembe watut dugi dalu menika. Alasane nopo? Alasan ingkang sepindah kraten kula manggen wonten pemerintahan. Temriku wonten peraturan PPKM di mana di waktu pandemi corona kula dibatasi tidak boleh menghadiri kerumunan massa yang di situ lebih dari 20 maupun 30 orang. Lah dalu niki kok wani Mas? Dalu niki kula wantun kranten lingkungan benda kula cek datanipun sedoyo pun ikut vaksin. Dari inilah muga-muga
Niki mangke jalari corona ilang saklawase. Pun boten ngersani nggih. Dirasani bola-bali godhange ora teko. Boten kok boten turun. Kabeh jaga amrih padha api. Api sing penting sedoyo wargane lingkungan benda dusun pendem desa Bangsari sedaya penaringan sehat wal afiat. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ikan selanjutipun selawat ugi salam kita sangat terkunjuk ngarsanipun junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikan sampun paring pitedah, paring tuntunan lan ajaran dumateng kula lan panjenengan. Muga-muga ikan rawuh kalenggahan dalu menika khususipun warga benda dusun pendem desa Mawansari lan sekitaripun sedaya saged mlebet dumateng swarganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun Bapak Ibu sekalian, kawula mewakili pemerintah desa Desa Mawansari sangat matur agung panuwun utaminipun dumateng Mas Munari miwah keluarga agungipun ingkang sampun derek paring acara wonten kalenggahan dalu menika pengajian umum dalam rangka haul panjenenganipun Mbah Sonorejo kaliyan Mbah Tomblo. Sareng-sareng mangke maido hasanah badhe dipun aturaken kaliyan panjenenganipun Romo Kyai Haji Amin Maulana Budi Harjono. Muga-muga niki mangke dadosaken tambahipun ilmu ingkang manfaat kagem kula lan panjenengan, nambahi cedhakipun kula panjenengan kaliyan ngarsanipun Gusti Allah, saged nambahi keimanan kula lan panjenengan, akhiripun manfaati kagem pagesangan kula panjenengan, manfaat maslahah fitini wa dunia ila yaumil qiyamah. Menawi purun jujur Bapak Ibu, kula sangat berharap pengajian di malam hari ini adalah pondasi awal di mana sudah beberapa tahun bahkan pun 2 tahun nek mboten salah kula njenengan karena peraturan PPKM mboten asal menyelenggarakan pengajian yang semacam ini. Apa gak duwe duit, Mbak? Termasuk niku. Ning sing paling banter alasane niku mergo entene pandemi COVID-19. Sedaya kegiatan yang sifatnya kerumunan menika dereng dipun parengaken. Mila sekali lagi saya berharap di malam hari ini bersama Kyai Haji Amin Maulana Budi Harjono dan Mas Munari miwah keluarga ini menjadi pondasi kagem kelolaan panjenengan untuk ke depan menyelenggarakan pengajian-pengajian tanpa ada aturan larangan ingkang niku mangke saged manfaati kagem kelolaan panjenengan. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, mbok bilih niku sing saged kula aturaken. Keraton pangapunten sanget, kula kiyambak nek ngadeg durang damu mboten betah. Kersane mangke sing naresne mas-mas mbak-mbak sing nari muter-muter ning wau. Nek ngendikane Mbah Yai kala wau iku anu Mbah tari cokro penggilingan. Manggilingan. Nek cara kula leh kungarani tari sufi. Jadi pun kula boten saged bayangne. Wong kula niku ngadeg dilu mawon bingung lah iki ngadeg cawet muter. Mau gak muat ngaten nggih. Nggih, muga-muga sepindah malih apapun ritual di malam hari ini akan menjadikan baik kagem kula lan panjenengan, baik sak menika lan baik sak lawas-lawase. Pegatan lan semantan ingkang saged kula aturaken kathah kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten akhiripun billahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara yang kelima, istirahat, yang akan diisi tari sufi Danaan Grupo Gambus dari Depok, Jawa Barat. Kepada beliau, disilahkan.